Bismillahirrahmanirrahim. Waqtadot lan natrapi apa al-halu tingkah, yaitu keadaan yang digambarkan di atas, bahwa persoalan agama ini menyangkut juga pengetahuan yang mendalam yang seringkali sulit dipahami oleh orang awam. Keadaan itu natrapi itu bisa ndadekake pas, natrapi menjadikan tepat apa al-halu tingkah inda dawidini mungguhe wong kang anduweni agama. Alladzina yaiku wong-wong hum kang utahe alladzina iku asyrafu khalqillahi ta'ala, paling mulyane makhluke Allah Ta'ala. Natrapi apa an-nazru, menjadi tepat bagi para ahli agama apa an-nazru untuk meninjau, apa an-nazru nyawang ila kafati khalqillahi ta'ala maring sekabehane makhluke Allah Ta'ala, bi'ainir rahmati kelawan peningale rahmah. Sebelum ini sudah digambarkan bagaimana ada hal-hal di dalam pengetahuan agama itu yang begitu sulit dipahami oleh orang awam, sehingga bahkan bisa menjadikan orang awam yang goblok-goblok itu menjadi salah paham dan menganggap orang-orang yang alim ini sebagai orang yang sesat, padahal dia sing goblok kok ngarani sing alim sesat. Iku kedadian saiki iku miso-misoi kiai sak piturute, padahal dia sing goblok. Nah, wong alim, para ahli agama yang ndak boleh lalu terus sakit hati, nggak boleh. Bahkan seharusnya para ahli agama ini memandang semua makhluk ini kafatul kholqi, itu seluruh makhluk tanpa kecuali ya, semua orang mau sing podo NU tok, terus kabeh sing Islam ya, termasuk sing HTI pisan niku, sing teroris-teroris itu. Bahkan orang-orang yang muskaruan kafir itu harus dipandang dengan pandangan rahmah, pandangan yang penuh kasih sayang kepada orang-orang goblok yang mencaci maki orang-orang alim itu. Ya, mereka harus dikasihani, bukannya kemudian melayani mereka dalam pertentangan, tapi harus membimbing mereka dengan kasih sayang. Ya. Watarkul mumaroti lan ninggalake bantah-bantahan, meninggalkan pertengkaran. Ya. Wong-wong sing kemarin itu masih mau terlibat dalam pertengkaran dengan orang-orang goblok, ya dia belum mencapai makom alim, tapi ngilmune akeh tapi pakate durung nyandak. Dadi ndekne dhewe ora tekan sakjane ngono. Ora nyandak akale tapi kadung klebon. Ilmu itu informasi. Ilmu itu pengetahuan itu adalah informasi. Kadang-kadang
orang itu kalau dipaksa menerima terlalu banyak informasi, itu iso ngelengkar dhewe kadang-kadang. Tidak tahan secara psikologis. Akhirnya terus angger muni, munah-muni, koyok botol itu nek botol kotong, nek mbok lebokno ning banyu. Botol itu kan lubangnya sempit, ya toh. Itu kalau dimasukkan ke dalam air, itu mesti muni, blekutuk ngene itu. Mergo kosong kemudian dipaksa untuk dimasuki isi, sehingga kekosongan yang terusir keluar itu, udara yang terusir oleh isi itu menimbulkan bunyi blekutuk itu mau. Apakah blekutuk itu ada artinya? Tidak ada artinya dan tidak ada manfaatnya. Itu sekedar blekutuk menaik. Ya, fathal tu mongkon DP sapa ingsun ilaman maring zat biadhi kang iku tetep kelawan kekuasaane man apa al khalqu makhluk wal amru lan urusan, yaitu siapa? Allah Subhanahu wa taala, yang semua makhluk dan segala urusan ada dalam kekuasaannya. DP tegese memohon dengan merendahkan diri. Ayu wafiqoni ing yen to paring pitulungan sapa man ing ingsun litusan nifa supaya yen to nganggit sapa ingsun, ngarang sapa ingsun, nulis sapa ingsun kitab litasnifi kitabin ngono kok ya. Litasnifi kitabin maring nganggit kitab. Ya kau kang tumibo alaihi ngatasé kitab apa al ijma' kesepakatan. Aku memohon kepada Allah agar memberiku pertolongan untuk menulis satu kitab yang isinya bisa diterima oleh semua orang, menjadikan ijma'. Wa yahsulun hasil bi qiraatihi kelawan maca kitab apa al intifa'u ngalap manfaat, supaya orang yang membaca kitab itu bisa mendapatkan manfaat. Fa'ajabani mongko paring ijabah sapa man yaiku Allah ni ingsun ila dzalika maring mengkono-mengkono nulis kitab allazi fa'ajabani mongko ngijabahi menjawab doa ni ingsun ila dzalika maring mengkono-mengkono nulis kitab sapa allazi zat yujibu kang ngijabahi sapa lazi al mutarra ing wong kang sengsara, orang yang sedang dirundung kesusahan atau kecelakaan. Siapa? Yaitu Gusti Allah, zat yang menjawab doa dari orang-orang yang sedang susah. Idza da'ahu nalikane ndonga sapa muttar hu ing lazi, wa atla'ani lan mertelaake sapa lazi yaiku Gusti Allah ni ing ingsun bi fadlihi kelawan kautamaane Allah, kelawan keburahatian lazi Allah ala asrori dzalika maring mengkono-mengkono rahasia maling ing atase mengkono-mengkono rahasiane ing atase pira-pira rahasiane mengkono-mengkono nulis kitab. Wa alhamani lan paring ilham sapa lazi ing ingsun fihi ing dalem nulis kitab tartiban ing tertib ing sistematika ajiban kang nggawakake, sistematika yang menakjubkan. Lam azkurhu, jadi wah Imam Ghazali ki memang
seringkali mendapatkan gagasan untuk ditulis sebagai kitab itu seperti ilham yang datang begitu saja dari Allah, sehingga kemudian dirinya sendiri takjub, kok bisa aku punya gagasan begini. Mereka ini ilham dari Allah. Kue nek kalau kamu membiasakan diri untuk mengasah kemampuan ruhani, itu kamu akan mengalami hal yang sama. Ya. Aku tahun 2017 itu aku menyusun naskah deklarasi tentang al-Islam lil insaniyah, Islam untuk kemanusiaan, di bahasa Inggris jadi humanitarian Islam. Waktu itu yuk aku gagasan tak tulis bareng dadi aku dhewe gawe wah apik ngene jebule. Iku iso. Imam Ghazali yo ngono. Untuk ilham gawe dhewe wah iki luar biasa iki ya. Lam azkur kang ora nutur sapa ingsun hu ing tartib kang aku durung tahu ngomongake, belum pernah menyebut-nyebutnya, belum pernah menyampaikannya fil musannafati ing dalam pira-pira karangan alati taqaddamtu kang wis disiki sapa ingsun. Jadi karangan Imam Ghazali yang terdahulu itu tidak didasarkan pada sistematika seperti di dalam Minhajul Abidin ini. Ini sistematika yang baru ditemukan untuk baru didapatkan ilhamnya oleh Imam Ghazali. Belum pernah Imam Ghazali menulis kitab dengan sistematika yang sekokoh kitab ini. Ya. Dalam yang kitab-kitab yang terdahulu yang pernah ditulis oleh Imam Ghazali fi asrori muamalatid dini ing dalam pira-pira rahasiane pira-pira laku agama, rahasia beragama, rahasia-rahasia dalam beragama. Seperti telah disebutkan di depan, Minhajul Abidin ini kitab yang terakhir ditulis oleh Imam Ghazali. Kitab-kitab sebelumnya belum pernah Imam Ghazali menemukan satu sistematika yang sekuat ini. Wa wa ta tertib iku allazi perkara ana kang utawi ingsun lahu maring lazi iku wasifun bakal nyipati. Ini yang akan saya jelaskan nanti berikut ini. Akan saya jelaskan berikut ini. Fa aku lumpuk ngucap sapa ingsun Imam Ghazali billahi lan kelawan iku tetep kelawan Allah at-taufiqu utawi pitulungan. Imam Ghazali ngendika inna awwala ma sedune kawitane bareng yantabihu kang menyadari sapa al abdu kawula lil ibadati maring ibadah, membuat seorang hamba sadar tentang pentingnya ibadah. Wa tajarradu lan berkonsentrasi. Tajarrud itu mana? Tajarrud itu meligi itu artinya mengabaikan yang lain dan fokus kepada satu hal. Itu tajarrud. Dia tajarrud itu fokus, berkonsentrasi lisuluki tariqiha maring ngambah dalane ibadah. Iku bi khotratin samawiyatin
sebab krentek kang bangsa langit, krentek kang basa langit minallahi saking Gusti Allah, wa taufiqin khosin lan sebab pitulungan khosin kang khusus ilahiyin kang bangsa ilahi. Apakah seseorang itu bangkit kesadarannya untuk beribadah? Kenapa orang bangkit kesadarannya untuk beribadah? Dari mana asal usul dari kesadaran itu? Dari Allah. Allah yang mengaruniakan pertolongan, Allah yang meletakkan kehendak di dalam diri orang itu untuk fokus kepada ibadah. Artinya apa? Kalau orang kemudian bangkit kesadarannya untuk beribadah, berarti dia mendapatkan taufik dari Allah, pertolongan dari Allah. Wa utawi ngono iku, bahwa bangkitnya kesadaran itu dari karunia Allah iku al-ma'niyu kang den kersakake biqouli subhanahu wa ta'ala kelawan dawe Allah subhanahu wa ta'ala. Piye dawe Gusti Allah? Afama syarahallahu sadrahu lil islami fahuwa ala nurim mir rabbih. Ana ta mongko utawi wong syarraha kang jembarake sapa Allah afama syarraha kang jembarake sapa Allah sadrahu ing syarraha ora syarraha ya syarraha afaman mongko ana ta mongko utawi man utawi wong syaraha ya, kang jembarake sapa Allah sadru ing dadane man lil Islam maring Islam fa wa mongko iku utawi man iku ala nurin tetep ing atase cahaya min rabbi sayang pangerane man ya, bukankah orang yang menjadi lega dadanya, menjadi lapang dadanya untuk menerima Islam adalah orang yang berada di dalam cahaya dari Tuhannya. Gusti Allah sing menerangi orang itu. Wa asyaran paring isyarah ilahi maring mazkur bahwa itu adalah dari pertolongan Allah. Sapa sahibus syar'i wong kang kagungan syariat yaiku sapa Kanjeng Nabi Muhammad shalawatullahi wassalamu alaihi utawi pira-pira selawate Gusti Allah lan salame Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase sahibus syar'i Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ya paring isyarah ngono kok. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi innan nur astune cahaya idza dakhala nalikane manjing apa nur alqalba ing ati ing fasaha mongko dadi lega apa ati wan sarohalan dadi jembar apa ati. Hati itu kalau dimasuki oleh cahaya dia menjadi lapang. Wakilalan den takokake ana sahabat sing banjur takon, piye takone? Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hal lidzalika ana ta niku napa ta niku tetep keduwe mengkono-mengkono kepanjingan nur. Wong sing dodone kelebon cahaya min alamatin utawi alamat ya'rifu kang ngenali kang ngerteni sapa wong biha kelawan nur
Pihak lawan alamat, sorry ya, pihak lawan alamat. Kanjeng Nabi niku napa wonten tiyang sing dadane kelebetan nur niku napa wonten tandane sing saged dititeni? Apakah ada tanda yang bisa dikenali ketika nur itu masuk ke dalam dada? Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaiku ana alamate apa? Yaiku at-tajafi. Utawi alamate iku at-tajafi, menjauhkan diri andaril hururi saking kampung lamis. Kampung lamis iku apa? Kampung lamis iku ya dunya iki lamis. Dunya itu lamis. Lamis itu apa? Lamis itu yang tampak apa yang tampak tidak menunjukkan kesejatiannya, jenenge lamis. Ketoke mesam-mesem tapi atine miso-miso iku lamis. Ya. Tentunya iki ketoke enak padahal ora enak. Ketoke koyo wah penting banget padahal ora penting. Iku dunya. Wong kan ngono biasa, kadang kowe kepengin kowe roh sate, kowe pengen rasane ora mangan sate, ora iso turu aku. Padahal ngene ku langsung mbok glonggongi banyu sak kendi ngono antek kebek wis ora doyan mangan kowe wis. Sodori sate sak piring ya ora doyan. Ora doyan. Dunya lamis. Kadang-kadang yang kelihatannya indah ternyata di balik itu ya, ada kebinasaan, itu lamis. Wal inabatu lan bali ila darul khuludi maring kampung keabadian, menjauh dari kampung kepalsuan dan menyandarkan diri kepada kampung keabadian. Ketika orang hatinya dimasuki cahaya, maka dia akan menjauh dari kepalsuan dan condong kepada kesejatian, yaitu yang karena kesejatian itu abadi. Kesejatian itu abadi. Wal istidadu lan siap-siap lil mauti maring mati. Qabla nuzulil mauti, sadurunge tumibane mati. Bersiap-siap untuk mati sebelum mati. Faida khotoro, mongko nalikane kumrentek bikol bil abdi kelawan atine kawula apa awwala kulli syai'in ing dalem kawitane saben-saben suwiji, kawitane sekabehane suwiji, apa anni setuhune ingsun iku ajiduni nemoni sapa ingsun ni ing awak ingsun iku mun aman den paringi nikmat bidurubin kelan pira-pira werna minan ni'ami saing pira-pira nikmat alaya ing ngatasé ingsun kal hayati kaya urip wal qudrati lan kemampuan wal akli lan akal wan nutqi lan wicara, kemampuan untuk berbicara, wasairil ma'ani lan sakwenehe pira-pira nikmat asyarifati kang mulya wal ladzati lan pira-pira kelezatan ma'ama sertane barang
Yan sorifu kang terhindar apa ma. Nah, kang menghindarkan ya. Ma'ama sertane barang yang sorifu kang menghindarkan apa ma'ani sange ingsun min durubil madhari sange pira-pira wernane kemelaratan. Kita ini dikaruniai dengan macam-macam kenyamanan dan dihindarkan dari macam-macam, dikaruniai nikmat yang menghindarkan kita dari macam-macam kesusahan. Ketika kamu diberi nikmat berupa rezeki, itu membuat kamu nyaman, iso mangan, iso nyandang sak piturute, dan sekaligus menghindarkanmu dari kesusahan, menghindarkanmu dari lapar dan sebagainya. Wal afati lan pira-pira panca baya, bahaya-bahaya. Wa inna li hadhihi ni'ami lan sedune ku tetep kedue ikilah pira-pira nikmat munaiman, zat kang maringi nikmat. Bahwa nikmat ini tidak datang dengan sendirinya, tapi dikaruniakan oleh seorang aktor, seorang pemberi. Ada yang memberikan nikmat ini kepada kita. Nikmat ini bukan datang dengan sendirinya, tapi ada yang memberikan nikmat ini kepada kita. Pemberi nikmat itu yang yutolibuni kang menuntut sapa mun'im ni ingsun bisyukri kelawan nyukuri mun'im. Pemberi nikmat tentu menginginkan, menghendaki agar kita bersyukur kepadanya. Wa khidmatihi lan ngladeni mun'im, berbakti kepada mun'im, pada pemberi nikmat. Fa in ghafaltu mengko nalikane pepeka sapa ingsun, nalikane lalai sapa ingsun, andalika saya mengkono-mengkono syukur lan ngabekti, fayuzilu mongko bisa ngilangake sapa mun'im anni sange ingsun nikmatahu ing nikmate mun'im. Nek aku kok ora gelem syukur, ora gelem ngabekti, iso-iso nikmat-nikmat itu jabut. Wong sing paring Gusti Allah, nek ora syukur marang Gusti Allah, nikmat itu jabut dening Gusti Allah, iso dijabut. Dijabut wa yudhiqani, wa yudhiquni lan ngrasakake lan ngicepake ndadekake krasa sapa mun'im ni ingsun baksahu ing siksane mun'im wa nikmatahu lan ya siksane mun'im. Wa qad ba'atha lan teman-teman ngutus sapa mun'im ilaya maring ingsun rasulan ing utusan ayyadahu kang nguwatake sapa mun'im hu ing rasul bil mukjizati lan pira-pira mukjizat al khariqati kang nulayani lil adati maring pira-pira kebiasaan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus dening Gusti Allah dan dikuatkan dengan mukjizat yang di luar adat, mukjizat yang berlawanan dengan kebiasaan manusia. Al kharijati kang metu an makduril basari saing perkara kang den kongangi menungso, keluar dari batas kemampuan manusia. Pirang-pirang mukjizat Kanjeng Nabi ya. Isra Mi'raj iku mukjizat. Quran itu mukjizat. Quran itu dengan sendirinya telah terbukti sebagai mukjizat yang tidak dikarang oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri.
Salah satunya yang paling gampang sebagai bukti bahwa Quran itu adalah wahyu, mukjizat, adalah bahwa Quran menjelaskan tentang tahap-tahap metamorfosa janin di dalam perut ibu, di dalam rahim ibu, tahap-tahap pembentukan janin dari nutfah menjadi alaqah, menjadi mudghah, sampai menjadi bentuk bayi manusia. Itu abad ke-7, abad ke-7 Masehi, abad ke-6 atau ke-7 Masehi, ke-7, abad ke-6 atau ke-7 Masehi. Tahun 700 piro 711, abad ke-8, awal abad ke-8 Masehi dinyatakan oleh Quran. Dan ilmu pengetahuan yang ilmu pengetahuan yang modern itu baru mengkonfirmasikannya berabad-abad kemudian setelah ditemukannya USG. Pada abad ke-8 tidak ada cara untuk mengetahui perkembangan janin. Asalnya nutfah dadi alaqah dadi mudghah, tidak ada cara. Isone ngerti nek gelem nglumpukno wong meteng seminggu, wong meteng 5 minggu, wong meteng petang sasi dikelumpukno terus dibeleki sitok-sitok. Oh, alaqah, mudghah. Niku lagi ngerti kan ora mungkin. Tidak mungkin Kanjeng Muhammad SAW mendapatkan pengetahuan itu selain dari wahyu, tidak mungkin. Namanya mukjizat yang tidak bisa dibantah, makanya disebut mukjizat. Mukjizat itu makna aslinya ngapesake, yang melemahkan argumentasi siapa saja yang hendak menentangnya. Wa akhbaroni lan wus ngabarake sapa rasul ni ing ingsun bi annali kelawan sedune iku tetep kedue ingsun robban pangeran jalla kang maha agung apa zikruhu sebutane pangeran, sebutane rob, qadiron kang maha kuwasa, aliman kang maha ngudaneni, maha mengetahui, hayyan kang maha urip, maha hidup, muridan kang maha ngersakake, yang maha berkehendak, mutakaliman kang maha wicara, Tuhan yang berbicara, ya'muru kang ngutus sapa Rob pangeran, wayanha kang ya'muru kang merintah sapa Rob, wayanha lan nyegah sapa Rob, qadiron kang kuwasa sapa Rob ala ayu aqiba ing atase yen to nyiksa sapa Rob sapa pangeran in asaitu lamun maksiati sapa ingsun hu ing pangeran, wa yusiba lan kuwasa ing yen to paring ganjaran sapa pangeran in ataqtuhu lamun naati sapa ingsun hu ing pangeran, aliman kang ngudaneni yang mengetahui bi asrori kelawan pira-pira rahasia ingsun, wa malan barang yahtaliju kang bergerak apa ma fi afkari ing dalam pira-pira pikiran ingsun, semua yang berkecamuk di dalam pikiran Allah mengetahui. Waqat wa'adalan temen-temen wis janjeni sapa pangeran, wa wa'adalan ngancam sapa pangeran. Nek wa'ada iku menjanjikan, ngiming-ngimingi, dalam arti ngiming-ngimingi.
Menjanjikan dalam arti ngiming-ngiming. Ini au'ada yo menjanjikan dalam arti meden-medeni, mengancam. Wa amaron perintah saha pangeran biltizami qawanini syar'i kelawan netepi pira-pira aturane syariat. Fayaqau. Ya. Nah, ketika orang sudah merasakan itu, menyadari semua itu, iya ya. Aku ini dikaruniai nikmat-nikmat yang tidak terhitung. Aku ini menikmati berbagai kenyamanan yang tidak terhitung, terhindar dari berbagai macam kesusahan dan bahaya, dan ini ada yang mengaruniakannya. Dan yang mengaruniakan ini, yang mengaruniakan segala nikmat ini menuntutku untuk bersyukur dan berbakti kepadanya. Dan pemberi nikmat ini telah mengutus seorang utusan yang dibekali dengan mukjizat yang di luar kemampuan manusia biasa, di luar kemampuan manusia biasa. Dan utusan ini sudah mengabarkan bahwa aku punya Tuhan, aku ini punya Tuhan yang maha mengetahui, yang maha kuasa, yang bisa berkuasa untuk menimpakan siksa, berkuasa untuk memberikan pahala dan seterusnya. Ya, lah ketika dia sudah menyadari semua itu, tumbuh muncul kesadarannya tentang semua itu. Fayaqau boko tumiba fi qalbi ing dalam atine wong apa ana ustune wong ku mungkin kok diarani mungkin idlastikhalata karena tidak ada kemustahilan di dalika maring mengkono-mengkono mazkur fil akli yang dalam akal bi awalil badihati kelawan kawitane pengangen-angen ya, langsung bisa memahami bahwa tidak mustahil. La. Fayaqau mongko tumiba fi qalbi ing dalam atine wong apa anau sedune mengkono-mengkono anane pangeran, bahwa pangeran ngutus rasul dan sebagainya. Anahu setuhune mazkur kabeh sing diangen-angen ning ngarep kuwi mau, bahwa ada pemberi nikmat, aku menikmati macam-macam kenikmatan, ada pemberi nikmat yang menuntutku untuk bersyukur dan berbakti, pemberi nikmat mengutus rasul dan seterusnya ini, bahwa semua itu iku mungkin, semua itu mungkin. Kenapa kok semua itu mungkin? Karena lastikhalata orang kemustahilan niku maujud lidalika kedua mengkono-mengkono mazkur tentang adanya Tuhan dan adanya utusan yang mengutus seorang utusan fil akli yang dalam akal bi awal batihati yang dalam kawitannya pengangen-angen secara serta-merta langsung sagedakan romono. Kita bisa langsung melihat bahwa memang mestinya ada Tuhan. Nah, ketika orang menyadari itu, oh, iya, mestinya ada Tuhan ini. Nah, ketika orang menyadari itu, faya khofu bongko nguatirake sapa wong ala nafsi ing atase awak dhewe wong inda dzalika indal nalikane mengkono sadar ya. Wah, terus piye awakku iki, dia kemudian mengkhawatirkan diri, bagaimana aku ini, nasibku ini bagaimana ini, kalau aku ini sudah bersyukur apa belum, sudah berbakti apa belum, aku ini nanti berhak mendapatkan pahala atau pantas dijatuhi siksa. Wa yafza'u lan ya banjur wedi sapa wong, mengkhawatirkan dirinya dan kemudian merasa takut, waduh belai ini. Fahaza mengkau tahu kiku khotirul fazai, sing diarani khotirul fazai,
krenteke wedi, krentek wedi khadirul faza. Ya. Alladzi yaiku perkara yang tabihu kang sadar sapa al abdu kawula. Wa yulzimu lan netepake apa lazi hu ing kawula al hujjata ing hujjah, yang menegakkan hujjah pada diri si hamba. Wa yaqta'u lan megot apa lazi anhu saing kawula al ma'zirata ing alasan, sehingga dia tidak bisa lagi membuat alasan untuk tidak bersyukur atau tidak berbakti. Wa yuz'iju lan bangkitake apa lazihu ing kawula ilan nazri maring nyawang, maring memperhatikan, wal istidlali lan golek dalil. Fayahtaju mongko gumregah sapa al abdu kawula inda dalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono mazkur, sehingga kemudian bangkit semangatnya. Wayak laku lan gelisah sapa kawula, wayan juru lan nyawang sapa kawula fitoriqil kholasi ing dalem dalane selamat, wa husulil aman lan hasile dalane hasile keamanan lahu kedue kawula, sehingga dia mencari jalan untuk selamat, jalan untuk bisa menemukan rasa aman. Mimma saing barang wako akang tumiba apa biqalbihi ing dalem atine kawula au sami'a utawa krungu sapa kawula biuzunihi kelawan kupinge pengrungone kawula, sehingga dia merasa tenang, bebas dari kegelisahannya, dari apa yang muncul di dalam hatinya dan apa yang dia dengar. Falam yajid mongko ora nemu sapa kawula fihi ing dalem mazkur apa sabilan ing ya, falam yajid mongko ora nemu sapa kawula fihi ing dalem mazkur, di dalam pergulatan batin itu, sabilan ing dalan siwan nazri saliyane nyawang biakli klan akale kawula fidalaili ing dalam pira-pira dalil, wal istidlali lan golek dalil bisun ati kelawan ciptaan ala soni'i ing atase zat kang nyiptakake. Dia kemudian terdorong untuk mencari tanda-tanda tentang adanya pencipta dari makhluk-makhluk ini. Bagaimana makhluk-makhluk ini bisa menunjukkan adanya sang pencipta. Liyahsula supaya ento hasil lahu kedue kawula apa ilmul yakini sing diarani ilmul yakin. Pengetahuan yang diyakini, pengetahuan yang diyakini. Bima kelan barang huwa kang utahe maikumu hoyabun den samarake. Dia mempunyai pengetahuan yang menjadi keyakinan tentang apa yang dia sebetulnya tidak menyaksikan secara langsung. Kita ini belum bisa menyaksikan Allah secara hakiki, tapi kita punya keyakinan tentang adanya Allah karena berdasarkan pada dalil-dalil yang ada pada makhluk, bahwa dalil-dalil yang ada pada makhluk ini menunjukkan adanya Allah, yang membuat kita yakin tentang hal itu. Ini jenenge ilmu yakin. Ya.
Kita belum pernah melihat surga itu seperti apa, neraka itu seperti apa. Tapi kita punya pengetahuan yang mengukuhkan, yang kita yakini, yang kemudian kita yakini tentang adanya surga dan neraka berdasarkan dalil-dalil, petunjuk-petunjuk. Ini jadi ilmu yakin. Dan nanti kalau sudah menyaksikan sendiri, wis mati tekan akhirat, weruh dhewe swarga, weruh dhewe neraka, iku sing jenenge lagi ainul yakin. Melihat sendiri. Melihat sendiri, ainul yakin. Saya tak takoki, kowe ngandel ra nek ibu kotane Amerika Serikat iku Washington DC, ngandel bro? Ngandel bro? Ngandel kowe padahal ra tau roh. Kowe ngandel bro. Mergo dalil-dalil pemberitaan informasi dan sebagainya ora tau roh. Lah nek aku wis ainul yakin, wis tekan kono. Bahwa ibu kota Amerika Washington DC, nah, ini beda. Ilmu yakin karo ainul yakin. Ya, wa ya'lamu lan ngerteni sapa kawula anna laustune iku tetep kedue kawula robban pangeran kalafahu kang membebani sapa pangeran hu ing kawula wa amarahu lan merintah sapa pangeran hu ing kawula wa nahahu lan nyegah ngelarang sapa pangeran hu ing kawula. Bahwa ada Tuhan yang membebani kita dengan tanggung jawab, ada Tuhan yang memerintah kita untuk ibadah, melakukan ini itu, dan melarang kita dari ini dan itu. Ada perintah, ada larangan. Fahadhihi mongko tawiki ku awwalu aqabatin kawitane tantangan. Aqabah itu tanjakan yang harus kita naiki, atau seperti anak tangga yang harus kita naiki, itu aqabah. Seperti tahap yang harus kita naiki. Tahap yang pertama, tantangan yang pertama. Awalu aqabatin kawitane tantangan. Istakbalathu kang menghadang, ya madhep opo aqabah hu ing kawula fi tariqil ibadati ing dalem dalane ibadah. Wa ya utawi hadhihi iku aqabatul ilmi, tantangane ilmu. Bahwa orang harus terlebih dahulu sebelum dia sampai kepada, jadi ketika hendak memasuki jalan ibadah ini, dia harus pertama-tama memperoleh ilmu dulu. Pertama-tama harus mencari ilmu dulu. Ya. Jadi kingkon di kitab ini akan diterangkan adanya 7 aqabah, 7 tingkatan, 7 tahapan tantangan ketika orang memasuki jalan ibadah itu. Tantangan ilmu ini tantangan yang pertama kali masuk jalur, harus pertama-tama mencari ilmu, harus punya pengetahuan. Kiai Maimun kagungan teori dhewe. Kiai Maimun teorine Kiai Maimun niku 7 ping 4. 7 ping 4 iku maksudnya ora kok 28 ngono ora. 7 papat. Apa 7 papat? 7 sing nomor 1 iku pitutur. Pitutur. Sip ya wong kudu pertama-tama gelem ngrungokno pitutur. Ngrungokno pitutur. Lah mengko nek wis gelem ngrungokno pitutur, baru ada kemungkinan dia akan mendapatkan pitu sing kedua. Iku apa? Pituduh. Nek ngrungokno pitutur iso entuk pituduh. Pitutur itu nasihat-nasihat. Pituduh itu petunjuk
hidayah, pituduh. Nah, kalau orang sudah mendapatkan pituduh, baru ada kemungkinan dia akan memperoleh pitulung, akan mendapatkan pertolongan. Tapi pitulung itu ana syaratnya. Pitulung itu bisa betul-betul datang pertolonganku, tapi kudu nganggo pitukon. Nah, kudu ana pitukone kudu. Artinya harus ada pengorbanan. Ini mirip dengan itu, akobah. Akobah yang pertama adalah akobah ilmu. Waya tai iki ku akobatul ilmi, akobah ilmu, tantangannya ilmu, wal ma'rifati lan ma'rifat, lan mengenali adanya Tuhan. Liyakuna supaya ento ana sapa kawula minal amri saing urusan niku ala basiratin ing ngatasé mespadani, memperhatikan dengan pengetahuan. Fayakhuza mongko yen to tumandang sapa kawula fi qatiha ing dalem ngelangkai akobah, melewati akobah ilmu ini. Artinya mendapatkan pengetahuan itu. Min ghairi budin lan tanpa sumugih. Min ghairi budin lan tanpa sumugih artinya secara niscaya. Ya. Nek apa jenenge sigot liyane kok la buddha, ora kena ora. Iku min ghairi budin iku maknane saka la buddha iku, la buddha ora kena ora. Ora ana sumugih iku maujud. Min ghairi budin lan tanpa sumugih tegese niscaya. Secara niscaya. Secara niscaya dia harus melampaui ini. Bi husnin nazri kelawan baguse penyawang fidala ili, baguse pandangan fidala ili yang dalam pira-pira dalil. Wa wufur ta'ammuli lan sempurnane pengangen-angen, wa ta'allumi lan sinau, wa su'al lan takon min ulama il akhirati saking para ulama akhirat. Ulama akhirat itu ya ulama sing ngerti ilmu akhirat. Ya. Takon adillah yaiku ya min ulama il akhirati saking para ulama akhirat yaiku adillah itoriki, wong-wong kang nuduhake dalan, wasurujil ummati lan pira-pira pelitane umat, penerange umat, wa qadatil a'immati lan panutane para pemimpin, wal istifadati lan ngalap manfaat, tegese nyuwun penjelasan minhum saking ulama, wastihda'i du'ai lan nyuwun pituduhe donga as-sholihi kang apik minhum saking para ulama, ya. Li taufiki maring pitulungane Allah, wal i'anati lan ya pitulungane Allah ila ayyak ta'aha maring yen to melangkai sapa kawula ha ing akobah ngilmu bitaufiqillah subhanahu kelawan pitulungane Allah subhanahu wa taala. Fayahsula mongko nuli yen to hasil lahu kedue kawula apa ilmul yakin ing ilmu yakin bil ghaibi kelawan perkara kang gaib. Wa huwa ta perkara gaib iku anna laustune iku tetep kedue kawula ilahan pangeran wahidan kang siji kang tunggal la syarika kang ora ana sekutu iku maujud lahu kedue pangeran. Huwa ya pangeran niku alladzi zat khalaqahu kang nyiptakake sapa ladzi hu ing kawula wa an amalan paring nikmat sapa ladzi alih ing atase kawula bikulli hadin ni'ami kelan sakabehane iki pira-pira nikmat wa naulan sedune pangeran niku kallafahu maringi beban tanggung jawab tanggungan sapa pangeran hu ing kawula
syukrahu ing syukur marang pangeran, wa amarahu lan perintah sapa pangeran hu ing kawula bi khidmati lan ngabekti marang pangeran, wa taati lan taat marang pangeran, bidhorihi kelawan tata lahire kelawan badan wadake kawula, wa batini lan batine kawula, wa hadzarahu lan memberi peringatan. Hadzara itu menyuruh menghindar. Hadzara lan memberi peringatan untuk menghindari hu ing kawula. Menghindari apa? Al kufra ing kekufuran, wa durubal ma'asi lan pira-pira wernane maksiat. Wa hakama lan netepake sapa pangeran lahu kedue kawula bisawabi kelawan pira-pira ganjaran al khalidi kang langgeng in ata'ahu lamun naati sapa kawula hu ing pangeran, wa bil iqabilan kelawan siksa al khalidi kang yo langgeng in asahu lamun maksiati sapa kawula hu ing pangeran, wa tawallalan berpaling sapa kawula anhu sang pangeran. Fa in dzalika mongko ing dalam nalikane mengkono-mengkono memperoleh ilmu yakin, setelah dia mendapatkan ilmu yakin itu ya, tabasuhu mongko bangkitake ing kawula apa hadil ma'rifatu ikilah ma'rifat pengenalan wal yaqinu lan keyakinan bil ghaibi kelawan kang ghaib alat tasbiri ing atase ya. Maka ma'rifat dan keyakinan akan yang ghaib ini ya, tab'ashu bangkitake hu ing kawula apa hadil ma'rifatu ikilah ma'rifat wal yaqinu lan keyakinan bil ghaibi kelawan perkara kang ghaib bangkitake alat tasbiri ing atase bersegera agi-agi lil khidmati maring ngabekti wal iqbal lan madhep al ibadati ing atase ibadah lihadas sayyidi maring ikilah bendoro al mun'imi kang paring nikmat yaiku pangeran allazi talabahu ya kang nuntut sapa mun'im sapa lazi allazi yaiku zat talabahu kang goleki sapa kawula hu ing lazi fawajadahu moko nemu sapa kawula hu ing lazi Tuhan yang dicari oleh si hamba dan kemudian dia menemukannya. Wa arafahu lan kenal sapa kawula hu ing lazi Tuhan yang dicari oleh si hamba dan kemudian si hamba mengenal Tuhannya ba'dama jahalahu ing dalam sakwuse orang ngerti sapa kawula hu ing lazi hu ing pangeran. Tadinya tidak tahu, sekarang tahu. Walakinnahu balik tetapi ne setuhune kawula iku layadri ora ngerti kaifa ya'budu kepriye ngibadah sapa kawula hu ing pangeran, bagaimana caranya beribadah dia belum tahu. Dia sudah tahu bahwa ada Tuhan yang harus dia sembah, harus dia layani, harus dia syukuri, tapi dia tidak tahu bagaimana caranya, belum tahu bagaimana caranya. Wa maza lan ing apa yalzamuhu kang netepi apa ma kang netepake apa mahu ing kawula fi khidmati ing dalem ngabekteni pangeran bidhorihi kelawan badan lahire kawula batine lan batine kawula. Dia tidak tahu bagaimana caranya ini. Saya harus memenuhi kewajiban tanggung jawab untuk bersyukur dan berkhidmah ini.
Fa ba'da hauli hadhil ma'rifati mongko ing dalem sakwuse kangelane ikilah ma'rifat billahi subhanahu wa ta'ala kelawan Allah subhanahu wa ta'ala, sesudah kesulitan di dalam mengenal Allah subhanahu wa ta'ala ini, jahada mongko berjuang sapa kawula hatta ta'allama sehingga nyinaoni sapa kawula ma ing barang yulzimu kang netepake apa mahu ing kawula minal faraidi kang apa jenenge majipake apa mahu ing kawula fil minal faraidi bayane saking pira-pira fardu perkara sing harus dilakukan asyariyati kang bangsa syariat zahiran hale zahir wa batinan lan batin. Apa yang harus yang wajib dilakukan secara lahir dan batin menurut syariat. Falamma stakmala mongko nalikane nyampurnakake sapa kawula al ilma ing ilmu wal ma'rifat lan ma'rifat bil faraidi lan pira-pira perkara kang fardu imba'asa mongko bangkit sapa kawula liyahuda supaya ento tumandang sapa kawula fil ibadati ing dalam ibadah. Wis tagila lan ketungkul sapa kawula biha lan ibadah. Kalau dia sudah tahu apa yang sudah lakukan, maka dia pun segera bertindak untuk melaksanakan ibadah dan menekuni ibadah. Fanadzara mongko ningali sapa kawula, dan kemudian ketika dia sudah mulai melakukan ibadah, dia kemudian mulai melihat, mengamati perkembangan ini. Fanadzara ningali tegese nyawang, fanadoro mengko nyawang mengamati faizan mengko dumadaan wa utahe kawula iku sahibu jinayatin wong kang anduweni pira-pira kesalahan, sahibu jinayatin pira-pira kesalahan wa dzunubin lan pira-pira dosa. Baru mulai ngibadah, waduh, wah aku tahu nglakoni kesalahan pirang-pirang, dosa pirang-pirang, cah piye iki. Wa tawi iki ku halul aksari tingkae kebanyakan kang luwih akeh minan nasi saking menungso. Fa yaqulu mau ngucap sapa kawula kaifa akbalu. La kaifa uqbilu. Kepriye madhep sapa ingsun al ibadah ing ngatasing ibadah wa ana halu ta ingsun iku musirrun dulurung. Dulurung apa basa Indonesia dulurung? Oh, dulurung bahasa Indonesia apa? Mendulurung. Apa itu bahasa Indonesia dulurung? Kadang-kadang angel. Aku mbiyen ning Jogja. Asale 15 tahun ning Jogja. Jogja iku kumpulanku basa intelek-intelek. Krunguku ya omongan intelek, ngomong ya ngomong intelek. Terus mulih rene kepethuk desa-desa kaya kowe ngene iki. Bingung aku, iki carane gunemane. Pirang-pirang tahun aku menyesuaikan diri. Lagi kasil. Bareng kasil lagi mulai iso guneman cara desa. Dikokon ning Jakarta. Buang iki wis saiki. Aku bingung meneh, molak-malik karo-karuan. Dalam sering kali angel dulurung apa solusinya dulurung berterus menerus ya, segone iku lah kira-kira angel pirang-pirang sing basa Jawa angel basa Indonesia kaya kanjingan wong edan kanjingan jin basa Indonesia basa Jawa kanjingan basa Indonesia apa angel teranjingi. Wa ana hale ta ingsun iku musirun dulurung berterus menerus al maksiate kang ing atase maksiat. Mutalattihun turgo apa jenenge? Tercemari, gobret. Tercemari. Biha kelawan maksiat.
Wajib mongko wajib alaiya ing ngatasé ingsun awalan ing dalem kawitane apa an atuba yen to tobat sapa ingsun ilahi maring pangeran liyaghfira supaya yen to paring pangapura sapa pangeran li maring ingsun dunubi ing pira-pira dosa ingsun wa yukhlisani lan bersihake sapa pangeran ni ingsun min lan nyelametake wa yukhlisuni wa yukhlisoni lan yento nyelametake sapa pangeran ning ingsun min asliha saking tawanane maksiat. Orang itu maksiat itu akeh sing enak maksiat itu. Maksiat itu memang kebanyakan enak. Sehingga ketika orang melakukan berulang-ulang itu menjadi kecanduan, tuman, kecanduan, nyandu. Orang kalau kecanduan itu seperti tawanan, seperti terpenjara di dalam maksiat itu, susah untuk berhenti. Menjadi tawanan dari tahanan maksiat. Wa yutahhirani lan yen to bersihake sapa pangeran ni ingsun min aqdariha saing pira-pira kotorane maksiat. Fa asluhu mongko pantes sapa ingsun. Lah ya mongko nuli pantes sapa ingsun lil khidmati maring ngabekti wis resik saka kotorane maksiat baru kita pantas untuk berbakti kepada Allah. Wa bisatil qurbati lan pantes maring gelarane parek kita pantas untuk mendekat kepada Allah. Ya. Ketika dia mulai beribadah dia menyadari aduh aku beribadah ini karena aku ingin mendekat kepada Allah. Tapi aku jadi ingat bahwa aku punya banyak kesalahan, punya banyak dosa. Bahwa aku ini penuh dengan kotoran dosa. Bahwa aku selama ini menjadi tawanan dari maksiat karena sulit untuk berhenti. Kalau aku masih belepotan dosa begini, apa pantas aku mendekat kepada Allah? Maka dia kemudian ingin agar Tuhan membebaskannya dari tawanan maksiat, membersihkannya dari kotoran-kotoran maksiat, sehingga dia si hamba ini menjadi pantas untuk melayani Tuhannya, pantas untuk mendekat kepada Tuhannya. Ya. Nah pada saat itulah fatastakbiluhu mongko ngadang hu ing kawula hahuna ing dalem kene ing dalem kono apa aqobatut taubati tantangane tobat. Pada saat itulah dia tertantang untuk melakukan taubat. Fa yahtaju mongko butuh sapa kawula la mahalata ora kena ora ila qatiha maring ngelangkai akobah tobat. Tegese ya meraih sukses di dalam bertobat. Meraih sukses di dalam bertobat. Liasila supaya ento tumeka sapa kawula ilama maring barang gua kang utahe ma gua al maksudu tujuan minha saking ibadah. Dia harus bisa melaksanakan tobat itu supaya bisa mencapai tujuan. Tujuan ibadah itu apa? Mendekat kepada Allah. Mendekat kepada Allah ya harus tobat dulu. Fayakhudhu mongko tumandang sapa kawula fi dzalika ing dalam mengkono apa jenenge mengatasi tantangan tobat, tumandang bi qomati taubati kelawan jumenengake tobat bi huquqiha kelawan pira-pira hakikate tobat, pira-pira hak-hake tobat.
ya syarat-syarate, rukun-rukune tobat dilaksanakan. Ya, wa syaraitiha lan pira-pira syarate tobat. Ila ayyak ta'ha tumeka maring yen to nglangkai sapa kawula ha ing tobat. Sehingga sukses dalam melaksanakan tobat. Falamma an hasolat mengko nalikane hasil sapa hasil lahu kedue kawula apa at-taubatu tobat. Nalikane hasil apa tobat as-shadiqah tukang bener tobat sing bener tenan wa faragholan rampung sapa kawula min hadzil aqobati sang ikilah aqobah ikilah tantangan hanna mongko condong sapa kawula ilal ibadati maring ibadah liya khuda supaya ento tumandang sapa kawula fiha ing dalam ibadah. Nek bareng wis iso tobat balik meneh, wah iki wis tobat aku saiki siap untuk konsentrasi meneruskan langkah menempuh jalur ibadah. Nah, pada saat itu fanazoro mongko nyawang sapa kawula, kembali dia mengamati keadaannya. Faizan mongko dumadaan haulahu iku tetep ing dalem sekitare kawula awaiku utawi pira-pira hambatan. Di sekitarnya ada hal-hal yang menghambat, hal-hal yang hal-hal yang menahannya dari gerak maju. Iku awake arep maju digandoli, sing gandoli, menahannya sehingga dia sulit untuk bergerak maju. Iku jenenge awake. Ya, awak iku muhdikotun, ya. Muhdikotun kang apa ngepung bi kelawan kawula kullu wahidin kang utahe saben-saben siji minha sing awake iku yauquhu gandoli apa awake ing kawula amma sing barang kosodo kang nejo sapa kawula minal ibadati sang ibadah bidorbin kelawan siji werna minat takwiki saking gandoli arep maju digandoli karo awake iki hal-hal yang menahan dia untuk bergerak maju, tidak bisa maju. Fata'amala mongko angen-angen sapa kawula, apa to sing dadekno aku gak iso maju? Ora ana kemajuan iki piye? Angen-angen Dik. Faidan hiya mongko dumadaan utawi awake iku arbaatun ana papat. Setelah dia memikirkan, maka si hamba ini akan mendapati bahwa ada 4 macam awake, ada 4 macam hambatan dari langkahnya untuk menempuh jalur ibadah itu. Apa 4 itu? Yaitu ad-dunya, dunia, wal kholqu lan makhluk, wa syaiton lan setan, wa nafsu lan nafsu, nafsunya sendiri. Dunia, makhluk, setan, dan nafsu. 4 ini adalah hambatan dari gerak maju dalam beribadah. Fahtaja mongko butuhake sapa kawula la mahala ta ora kena ora ila daf'i hadhil awaiqi maring nolak ikilah pira-pira hambatan wa izahatiha lan ngilangake hadhil awaiq anhu saing kawula. Wa illa lamun ora ya fala ya ta'ata mongko ora tumeka ora kasil lahu kedue kawula apa muraduhu apa tujuane kawula apa yang diinginkan oleh si hamba minal ibadati bare saking ibadah
Kalau dia tidak bisa mengatasi awaik ini, tidak bisa menyingkirkan hambatan ini, ya dia tidak bisa mencapai tujuannya di dalam beribadah. Nah, ketika dalam keadaan kesadaran seperti itu, fastakbalathu mongko menghadang hu ing kawula hahuna ing dalam kene apa aqobatul awaiqi, tantangane awaik, pira-pira hambatan. Aqobatul awaik iki aqobah sing kepira iki? Sing pertama mau aqobah ngilmu, aqobatul ilmi, sing kedua aqobatul taubah, sing ketiga aqobatul awaik, tantangan ketiga ya, aqobatul awaik. Fayahtaju moko butuhake sapa kawula ila qatiha maring nglangkai aqobatul awaik bi arbaati umurin kelan papat pira-pira perkara. Yaiku apa yang di empat hambatan ini bisa diatasi dengan empat hal. Yaitu apa? Empat yang menjadi obat, yang menjadi apa? Yang menjadi senjata untuk mengatasi awaik itu. Ada empat, yaitu siji at-tajarrudu, mencil anit dunia, saking dunia, menjauhkan diri dari dunia. Wa tafarrudu, lan mencil anil khalqi, saking makhluk, mengasingkan diri dari makhluk. Iki angel iki sangat mendalam, maknanya ini dalam sekali. Ya. Wal muharabatu lan merangi, memungsuhi, memerangi ma'asyaitoni sertane setan. Memerangi setan. Wal qahrulan maksolin nafsi maring nafsu. Nah, berarti kan menjauh dari dunia dan mengasingkan diri dari makhluk. Ini adalah padahal kita tahu ini semua ini konteksnya karena kita ingin beribadah. Nah, kita tahu bahwa ibadah itu bukan cuma ibadah mahdoh, bukan cuma ibadah kayak sholat, wiridan, poso dan sebagainya, tapi juga ibadah-ibadah muta'adiyah, nulungi wong berjuang dalam pergulatan masyarakat dan seterusnya. Nah, maka tajarrud dan tafarrud ini maknanya itu makna batiniah, terutama makna batiniah. Untuk nanti kan diterangkan di belakang untuk menghindarkan kita dari pamrih kepada dunia dan kepada makhluk. Ya. Nah. Fa'aman nafsu mongko utahe nafsu fa asadduha mongko iku paling abote awaik idla yumkinuhu krana ora mungkinake hu ing kawula apa at-tajarrudu mengasingkan diri anda saking nafsu. Nafsu ora iso mbok hindari piye wong nafsu iku ya awakmu dhewe. Kowe nek ndelik saka wong liya, saka menungso, saka kancamu iso, ndelik saka awakmu dhewe iku piye ora iso. Ndak bisa dihindar. Kita tidak bisa menghindar dari diri sendiri. Ya. Wala ay yakharoha lan ora mungkin apa ora mungkinake ing kawula apa yen to meksa sapa kawula ha ing nafsu bimarrotin kelawan babar pisan, tegese tidak bisa memaksa begitu saja. Wayak ma'aha lan yen to nglebur sapa kawula ha ing nafsu kasetoni kaya setan. Nafsu ku ora iso
ora iso dihantam seperti kita menghantam setan. Tidak bisa dihindari seperti kita menghindari makhluk, dan tidak bisa dilawan seperti kita melawan setan. Tidak bisa begitu saja dipaksa nafsu itu. Kenapa? Karena nafsu itu ya diri kita ini, diri sendiri ini. Itu paling angel. Idhya krono utawi nafsu iku almatiyatu tunggangan, kendaraane roh, wal alatu lan alat. Kita membutuhkan nafsu ini karena iki badan iki laku kene awakmu rusak ya modar ora iso lapo-lapo, ora iso ibadah padha wae. Supaya iso ibadah ya awak kudu sehat, ora kena rusak. Karena ini kendaraan bagi roh, badan, nafsu ini. Nah, pada saat yang sama walamat ma'a hale ora ana kepinginan iku maujud aidon kelawan maneh fi muwafaqatiha ing dalem nuruti nafsu alama ing atase barang yaksidu kang nejo sapa kawula kang nejo ing ma sapa al abdu kawula minal ibadati sang ibadah wal iqbal lan madhep alih ing atase ibadah. Pada saat yang sama nafsu iku kepingine ya moh dikon ibadah pancene. Nafsu iku ora kepengin ibadah. Nafsu iku ora iso dilawan, tapi nafsu iku dhewe ora duwe kepinginan ibadah, ora duwe nafsu iku. Idhya krana utahe nafsu iku majbulatun den wateki dijadikan mempunyai watak, mempunyai karakteristik. Nafsu itu mempunyai karakteristik ala diddil khairi ing atase melawan kebagusan. Watak nafsu itu berlawanan dengan kebaikan. Innan nafsa la ammaratum bisu. Nafsu itu sukanya ngajak-ngajak kepada yang jelek-jelek, mengajak melakukan kejelekan. Nafsu itu sukanya, jadi berlawanan dengan kebaikan. Watak dari nafsu itu menentang kebaikan. Seperti apa? Kalahwi kelelahan. Nafsu nek dijak lelahan mesti gampang seneng jak dangdutan joget terus seneng karo nafsu jak lelahan-lahan. Wa idbaiha lan nurute nafsu lahu maring lelahan. Fahtaja mongko butuhake sapa kawula idan ing dalem nalikane iku ila ayyal jamaha maring yen to ngendhaleni sapa kawula ha ing nafsu birijami takwa kelawan kendaline takwa. Nafsu harus dikendalikan dengan kendali takwa. Litapko supaya yen to langgeng apa nafsu lahu kedue kawula, supaya kendali takwa ini tidak untuk membunuh nafsu, ndak, tapi mengendalikannya. Karena nafsu ini ya memang dibutuhkan untuk terus hidup, tidak boleh mati nafsu itu. Karena kalau nafsu mati, kita kehilangan, orang kehilangan kendaraan bagi rohnya. Mati ya mati, ruhe gak ono kendaraan untuk beribadah. Ya, tapi dengan takwa kita kendalikan supaya nafsu itu tetap ada sebagai kendaraan. Ya. Fala tangkoti mongko ora pegot apa nafsu, tapi wa tangkodu lan manut apa nafsu lahu maring kawula. Ora ilang nafsu iku, ora mati tapi manut. Ora mati tapi gelem manut, dikongkon ibadah gelem manut. Ya fala tadgha mongko ora lacut apa nafsu.
ora bangkang apa nafsu, manut orang bangkang. Dong ibadah orang bangkang, gelem ya wis gelem, nafsune gelem dijak ibadah. Fastamiluha mongko ngalap guna sapa wong ha ing nafsu, sapa kawula ha ing nafsu, memanfaatkan ya, si hamba bisa memanfaatkan nafsu fil masalihi ing dalam pira-pira kemaslahatan wal marasyidi lan fil masalihi dalam pira-pira kemaslahatan wal marasyidi lan pira-pira ya kebagusan. Marasyid itu hal-hal yang dilakukan karena terbukanya petunjuk Allah. Marasyid itu irsyad, itu pertunjukan, petunjuk dari Allah ya, berarti melakukan kebaikan-kebaikan. Fayamna'uha mongko nyegah sapa kawula ing nafsu minal mahaliki saking pira-pira kebinasaan wal mafasidi lan kerusakan, sehingga bisa mencegah kebinasaan dan kerusakan. Fayakhuduna pada saat itulah fayakhudu mongko tumandang sapa kawula idan ing dalam nalika iku fi qat ihadil aqobati ing dalam ngelangkai ikilah tantangan, itu tantangan awake iku mau. Wis ta'inu lan nuwun pitulungan sapa kawula billahi kelan Allah jalla kang maha agung apa zikru sebutane Allah ala zalika ing ngatasi mengkono-mengkono ngatasi hadil aqobah. Allahu a'lam.